Ibu. Ngancani aku aja nyetir, Pak. Tapi kena ratan umum, Ibu. Alah gak popo nang ratan, Pak. Aku ki wis iso, sampean ki ngancani aku tok. Wes ayo. Lah bolongan kuncinya di Pak. Iki lho, Bu. Lah kok gak urip, Pak? Buntir ngiri apa nganan? Ngiri. Yo nganan to, Bu. Iya, Pak, wis iso. Wes, koplenge sing kaki kiri tidak. Iya, Pak, aku ki wis iso yo. Loh, Pak, kok atas men? Iki ki handrem yo, Bu. Presnelenge iki lho. Iya, Pak, aku ki wis iso. Aku cuma pengen lepas nang handrem iki lho. Wes, lebokno presnelenge gigi 1. Iya. Gas alon-alon karo koplenge dilepas alon-alon. Kok gak mlaku, Pak? Kuwi iki rem yo, Bu. Gas sing iki lho sebelah kanane. Iya, Pak, aku ki wis roh. Aku cuma pengen ngecek iki lho, reme normal ora. Wong kok ono wae. Ya yo ndang mlaku alon-alon. Bisa toh, Pak? Kayak kok ratane belok kiri, ritenge nekno sing kiri. Iya, Pak, aku wis roh. Ratingnya sing kanan ki lho, Bu. Iki ki kipas kaca. Aku ki wis ngerti, Pak, nek iki kipas kaca. Aku jatah ape ngresiki debune iku lho sing nang kaca. Alasan ae. Wis ayo mlaku neh. Sik, mandek sik, Bu. Boleh koplengnya dipancang sik to, Bu? Mesinnya yo mati. Ngono omongi kok iso. Sampean ki aja omong lae kok, Pak. Aku ki sakjane wis iso, malah dadi gak konsen, malah dadi gak iso iki lho. Ya wis ah kowe enak iso, mobil gawa dhewe.